asma Bangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa kowe takon karo aku Bala Srewu kowe sapa aku Dewa Amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane lho yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu ayo wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah leganing ati kowe geluting buta gedhe loro cokot cinokot banting binanting monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak silih ungkih genti kalindhe teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa Yai Prabu lho menika sinten menapa panjenengan supe kalian kula oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah! Werkudara Arjuna. Nggih. Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka kangge pukulun. Kekalih wonten ing Kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan Kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata ngamarta Twinata ing Ndarawati kenging pusakaning Dhyana Arjuna Dhyana mung sak glagah babar dhateng wujud yaksa kekalih asal mula bukane
Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emut, Ndara.